Nggih, sami-sami. Nggih, lah Bu Parmi iki mesti ngono ki lho, tase mawon ditinggal Bu. Nyapa timbang tetep dirogoh-rogoh malah kangelan Bu. Ayo tinggal Bu. Ayo. Sanggep Bu Parmi. Bu. I love you. I love you. Kaya ngono ki lho Bu Parmi sak lewungan isine tas ditokne kabeh maksok. Ora eman-eman prok. Lah ngono tenan nggih. Heeh. Niki kala wawon Mbak Imas. Nggih. Wonten pamundutan sing kedah ditembangne panjenengan Wisa Tresna ya ta. Wis enggak nih aku loh Mas Sayang. Loh, malah Mas Sayang diseneni. Wong kono ki nyawer malah mau seneni. Iya. Sorry. Maaf. Enek kang garwa ndak wedi blas. Mbak. Biasa. Biasa piye? Kuwi lho. Aja biasa-biasa. Ono kuwi mesti ya. Tembange Wisa Tresna. Nggih. Wah, niki ugi diaturne Sugeng Kondur Mbah Lurah Tanjung Sari, pacare Pak Mudin nggih matur nuwun rawuhipun. Ugi Bapak Ibu ingkang tindak kondur matur gunging panuwun. Mugi-mugi kerawan panjenengan sedaya dadosaken berkah barokah mliginipun tumrap keluarga agung Bapak Lantur ugi Bulis sumrambahipun dumateng kula panjenengan sedaya. Mugi tansah manggih rahayu wilujeng ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak. Dicawilke tembange ya. Spesial untuk Mas Ayang dan Mbak Dinta. Nggih. Apa kengke? Wisa Tresna. Tas sesarengan Wande Budaya juga Imas Ayu. Nggih, monggo Mas. Masuk nyonya yo alah bos itu bocahe salting ya Allah bocahe salting ora salting bocahe salting bocahe salting bocahe walah bot-bote wong nandang katresnan yo kaya ngene iki lho Mas. Wes mudun. Ayo dicek. Wes ya. Kerja ya.
Asik goyang Bu Parmi. Hei, ya. Jebet nomu ilang musra. One day, budaya. Ya, Bu Parmi, joget seser ya seser, hati-hati asam urat Bu nggih. Hebat niki kula. Wah, pertados nggih. Ning kalem-kalem Bu nggih, lek ngongkek anu bokong lah rada dimatne Bu nggih. Engko salah titik engko kecetit malah dadi gawe. Kecethete panggah enten tombone. Tombone napa Bu? Sore ngat. Sore ngat tombone. Apa kuwi? Aku ndak tuani wis. Ndak roh aku. Takono Bu Parmi sore ngat apa? Sore diombe. Lek bengi terus Jengat. kok yo dibablaske. Wong buke ora omong kok dibablaske. Lah engko aku ora tak genahne sampean menggah takon ae. Aku ora ngerti kok. Lah iya. Kon didai Daripada penasaran ya Mas ya. betul, lebih baik. Pini sirit. Monggo. Pungkasane tak trimo lelakonku. Nanti kerisane ati. Pungkasane pating bapaknya. Kabeh lakon urip iki. Matur suwun nggih Bu. Korong wis to. Mas Oka. Kerja. Mas. Bu Parmi dalem. Imang Bu Parmi Kerja. sampun ten. Sampun niku. Mboten joget malih to Bu? Nggih, sik leren mawon. Oh nggih, iya to. Leren tenan to. Leren. Ngono kandhane dalem. Lah nopo lho Mas sayang ki ya ampun ngene iki. Tambahin neh. Sampun ten iki. Ku tak kira aku neng kene badanku gaya neng kene mbokno ditambahi aku ya ngono. Ya mbok menawa ya to. Oh jenenge heeh. Matur nuwun Mbak Imas, Nggih. sampun ngaturke pamundutanipun saking Mas Ayang kala wau Ingso Tresno. Wah, luar biasa. Saya dalu suasananipun nggih saya gayeng regeng ing dalu punika, ing dalemipun Bapak Lantur saha Ibu Lis. Wah, tenan. Infone piye bolo? Panggawe ae iki, Mang. Sapa kingke? Radit, kok Radit celuk-celuk aku ngono. Mang. Radit. Aku
Aku ora diceluk-celuk. Radit nagih. Jaga WA. Aku wis kadung lungguh ngarep kok ndak diceluk-celuk. Sabar ya. Sabar. Nah. Iki saderenge pun Mas Radit niki wonten monggo kula aturi tindak panggung wis wayahe ki Mbak PW tampil. Lho, ngene. Monggo kanturan tindak panggung Mbak PW yuk disepoti cok One Day Budaya. Ayo Mbak PW yuk. Sugeng dalu Mbak PW. Sugeng dalu Kang Mas. Waduh, alhamdulillah. Sepote Mas Randy. Sehat nggih Mbak PW? Alhamdulillah. Panjenengan pripun Kang Mas? Alhamdulillah tansah pinaringan karahayon kawula. Iki tanggapan ruwame nggih. Nggih, kanca-kanca niku lho. Antoran. Apa ya enek wong sampean penyanyi apik era kok Lah Caca tanggalane bek aku kosong blong ora tau tanggapan. Lah panjenengan ya wis fokus reno-reno lho Mbak. Saiki ya bos dekorasi. Amin. Bos warung. Alhamdulillah. Bos apa Ren? Jelek ae pancen yo. Kancane ndak demen aku. Pancen sensi kae ket biyen musuh bebuyutan kuwi. Oh alah. PW duwe gedang neng buri lek ra diundhuh. Bos, ngono to Ren. Ora kok genahne gedange iki dhisikno Ren lek ngomong ngono. Aja bos. Oke lho Ren, ngono ki. Nggih. Niki diaturne spesial kanggo manten Mbak. Mas manten Ucapannya Mbak. Mas Franky dan Mbak Rahma. Nggih. Selamat iki sakjane menempuh hidup baru nih ya wis rada suwi lho yo an. Ning arep dipaya apa arep dinyari neh diherne di kaya ngopo iki ya tetep arani menempuh hidup baru ya Mas ya. Iya. Cara montor ngono hair. Cara montor ki hair 5 tahun. Ganti krep ya. Ganti krep ya. Sing maune ireng malah balik putih. Iya ta? Oh iya. Oh bagus ya Mas ya. Lebaran baru. Nah. Sing elek-elek ki diganti sing anyar kertas sing resik luweh apik kedepannya lebih cermerlang. Cara apa ya Mas? Cemerlang. Nah, gila maksudnya. Heeh. Iki engko mantene kudu munggah. Ngono Mbak ya. Lanang wedok. Mbak Rahma karo Mas Franky lho aku wis nyanyi kene. Kudu dijogeti iki. Iya. Mas Franky ning ndi ki Mang Mas Franky? Wah. Bu Parmi jenengan anu weret-weret apa apa jenengan dulek. Malah gaya telepon nih lho. Lek ora gelem deret-deret Bu. Heeh. Mbak Rahma, ayo Mbak Rahma. Lho malah ndulek Mas. Malah ndepis wong dua kuwi engko ya bahaya. Ya ora bahaya wis tak dhewe. Sah ora masalah. Bahayane iki lek wong-wong eruh, Mbak. Lah lek pengin praya susah malah mulih kuduan. Nggih, niki tembange napa, Mbak? Tembange iki sik tak jajal cek son suarane iso apa ora ngono ya. Nadane dur-dur Mas ya. Lek kanca-kanca nuwun sewu. Tak jajal lagune Aini. Nggih. Ayang-ayang. Insyaallah kanca-kanca iso, Mbak. Iki sing angel iki mek tukang ngedram karo tikung. Kuwi angel kuwi. Angel ge panjenengan. Kon mudhun ae kuwi mudhun. Heeh, Pak, tukang ngedram kena penyakit gemar menggabar lho, Pak. Apa kuwi? Penyakit sing nyamuk lho, gemar menggabar lho, Pak. Apa kuwi? Gemar menggabar lho. Aku ora dong, Pak. Ndar. Wis
Ndak arep. Ora kok swira grup marai yo. Oh, catatanku ora kok Yo Mas bocor. Rengki karo Mbak Rahma ayo. Yo. Joget kene yo. Dijogeti, monggo. Orang ngono Jung. Oh, urung. Heeh. Yo, bareng Wande Budaya ada Mbak UPW bersama lagunya Ayang-ayang. Iki kok aku ndak gitu anu yo Mbak.